Nah, kita juga gak pernah tahu logika itu. Ya termasuk sing nate kula critakno teng mriki. Logika sing dibangun pangeran ra kena ditebak. Ndak niki kula crita banyak supaya sampean hati-hati hubungan mbek pangeran. Nak ra iso muni wallahu alam, iku aman ya. Muni napa? Wallahu alam. Ada 2 orang dipanggil Tuhan. 3 malah di cerita kitab itu 3. Ini rungokno tenan. Yang satu tukang maksiat ning donya. Ratusan tahun dia di neraka. Yang satu juga tukang maksiat ratusan tahun di neraka. Sampean kalau gak percaya cek di bab Ihya di akhir. Di bab saati rahmatillah, jembari rahmati pangeran. Terus 2 orang ini dipanggil Allah. Dipanggil Allah dalam keadaan dikerangkeng, dua-duanya dikerangkeng. Bareng dua-duanya dikerangkeng, kowe ora sebabe tak lebokno neraka. Ngerti Gusti, mergo salah kula kathah riyen teng donya nak jenengan nyutus kula ora tau nurut. Sing tak takoki kowe ora sebabe mlebu neraka. Nggih ngertos Gusti, kula teng donya ora tau nurut. Dadi jenengan lebokno neraka. Wis. Niku pun dalam keadaan dikerangkeng. Walhasil ambek pangeran kon ngeculi, caloro kon ngeculi ditakoki bareng wawancarane bar. Caloro iku ya wis kan balik neh ning kerangkengan sampe diterone neraka. Sing sitok mlayu kan. Kowe milih sing mlayu kan yo mlayu. Mlayu cepet mlebu kerangkengane benane neraka. Sing sitok lelet. Kayak males nek mlebu neraka neh males lengaan, males. Ini bukti logika Tuhan enggak bisa ditebak. Kita harus percaya riwayat. Nggih, percaya napa? Riwayat. Akhirnya ditakokin neh. Lho kok kesusu balik nang neraka? Niku Gusti, kula mun kuwapok mboten nurut jenengan. Zaman tentunya agar jenengan kengken lelet Gusti. Niki mun kuwapok, mulane jenengan kula langsung melayu Gusti. Ternyata pangeran haru jawabane baru. Wah, ya wis kene swarga wae perkarane oleh nurut kok tenanan. Perkarane melayu kan mlebu neraka iku. Mulane sing ngaji-ngaji teng mriki cobalah kalau disuruh masuk neraka. Melayu sing cepet. Paham ya mergo kita zaman ning donya dikon apik iku kan kesuwen to lelet lah ngono. Oh kan yo kon mlebu neraka melayu. Nakoki malaikat kok semangat kan. Wah nurut iki kok dadi kok. Akhire barokah nurut. Lho niki tenan niki. Ya wis kaya ahli swarga. Perkara niki saiki nurutem tenanan aku. Sing sitok aku lelet males. Lho kok lelet langsung apa pelengan niku Gusti. Keyakinan kula sawise jenengan panggil ning swarga betul-betul neraka malih. Dadi kula nyangka kula nggih mun bar teng neraka kula saking husnudzon jenengan panggil mriki teng mriki terus. Ya dili bener wae pangeran ya sing mlebu swarga wae. Dadi 2 logika yang sama-sama dibenarkan apa? Allah. Lah sing sitok iku ana wong dipanggil pangeran. Kowe kena apa kok mlebu swarga? Ya mergi kula ora tau maksiat, mulyali ora tau maksiat tok terus mek jenengan. Iya, tapi mlebu swarga mergo rahmatku, ora iso mlebu swarga krana ngamal. Mboten Gusti krana amal kula, kula tak rewangi ra maksiat krana taat nggih mergi itu ben mlebu swarga. Jare pangeran, iya ngamalem 80 tahun ning dunya 80 tahun. Berarti swargane 80 tahun. Wong jarem krana ngamal kan impas kan? Ngamal 80 tahun swarga. Mboten Gusti, jarene swargane jenengan selawase. Iya nak selawase iku rahmatku, nak ngamalem ra cukup. Wong ngamalem 80 tahun kok yo swarga. Selawase. Entek nek. Nggih mun Gusti kula sak nang swarga krana fadhole jenengan, gak aku wis kecewa neraka kowe. Wah bareng dikon mara neraka wong iki gak gelem. Perkarane dekne rumangsa ning donya ora tau maksiat. Lha kenapa plengaan? Kula mboten purun Gusti. Perkarane kula teng donya taat terus. Ya ora ya saiki ki ra taat iku alasan mlebu neraka. Lah manyoro to. Sekarang kan dikon mlebu neraka ora gelem, Den. Ya saiki iki ya malaikat sekseni saiki ra nurut aku, takon mlebu neraka ora gelem. Ya mulai saiki kita hitung ra taat, takon mlebu neraka ora gelem. Nah, jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Tuhan. Kita mau duwe riwayat. Lagi pentingnya wong alim. Jadi wong alim kudu sinau terus. Ben duwe riwayat akeh terus disebar ning umat. Nak nyebar ya sing ikhlas, wis kaya ora ono apa-apa bar wis. Ikhlas wis bar wis ora ora. Sampeyan wis wae ning ora-ora masar wis ketemu sapa ora jelas. Nak video kelas ya ora ketemu ngono ae. Ora ora. Jadi kita tidak pernah tahu.
Jadi kados niki Abu Bakar cara dekne normal seorang bapak dendam demi anak. Tapi logika Tuhan, ala tuhibbuna yaghfirallahu lakum. Kaya ora seneng nak pangeran nyepura wallahu ghafurur rahim. Terus dari Abu Bakar, bala ana uhibbu yaghfirallahu li. Kulo ki seneng jenengan sepura. Nak seneng tak sepura ya iku mau. Sebagai donatur jogeman leren. Dadi donatur jek kecewa napa? Leren. Nak pangeran takokan ngamal soleh jek kecewa. Entek sampe. Lho Anda kecewa sedekah berarti kecewa be amal napa? Padahal Anda masih mampu secara rezeki. Nak pangeran takokane ngono. Ngamal soleh jawab kecewa, ora bar kowe. Kalau dene ora melok di dhuwit nek kecewa barang takoki pangeran ono malah repot. Mbok nak kowe ndake tetep anggaran itu tetep Gusti cuma ganti orang. Ya mbok nak pangeran mbok terangno jlimet ngono ya ora roh asal kowe wani ae. Wani zaman terangno sinten? Pangeran. Niku apike Islam iki. Islam itu agama sing indah. Zina iku dosa gedhe. Enake wong liya ora perlu kena cap zina. Mergo sing nuduh diancam hukum qadzaf. Kula baleni malih. Wong zina ora elek-eleke wong. Tapi kemungkinan ada yang tersangka iku kecil. Mergo sing nyangka diancam hukum napa kok qadzaf. Dadi intine kan zinane iku ana tapi sing nuduh ora ana. Perkarane nek nuduh gak ana bukti. Lo inu fid dunya wal akhirah. Mulane ora usah nuduh kurang penggawean ben ora wis urusane napa dhewe-dhewe ben sing ora ora. Pokoke agama Islam ku kepenak gitu. Dadi ora repot. Semuanya paling enak wis ngopi, marung, mangan, guyon, bariku rokokan, kok rokoknya rugen terus rokok. Turu, bar turu ngorok terus tangi. Subuh, bar subuh ngopi neh rokokan terus regawe, wis ngono. Sore sesuai tuwa mati wis bar. Wis ora usah ruwet-ruwet terus. Nabi misalnya sampean mau menyelesaikan bangsa ini, coba Indonesia kamu rumuskan pakai apa coba? Kalau Anda merumuskan perdagangan bebas ngene-ngene benang cepet sugih, cara pangeran wong donya kok ora rusak, donya nggone rusak. Sesuai rencana Tuhan donya iki menjen rusak. Misalnya ki ngrumusno ben saleh kabeh. Ya sesuai rencana Tuhan mesti ana sing saleh, ana sing napa? Dolim. Ya sembarno. Wae ngaji-ngaji, wae mulang-mulang wis sampe ngenteni mati ampun bar. Ada kowe sok mikir sing duwe-dunya tersinggung malah repot. Enggak ada caraan mutasawuf ngoten dait tadbir. Kula cek apal redaksine hikam. Dait tadbir fama qoma biwairu kala tukim bihi nafsak. Dunya iku mbaro ora usah mbok atur. Dunya kok ana sing duwe. Nek ana sing duwe ya ben sing duwe sing ngatur. Kowe ora usah melok. Lho kita ingin ngurusi dunya iku gara-gara kita di nafsu. Misalnya kayak bayangno Indonesia yang tertib, yang bebas korupsi, bebas kriminal. Lalu kalau Anda mengatakan Indonesia berarti keangkuhan, kenapa Anda merasa menyelesaikan masalah se-Indonesia? Bukankah yang di sekeliling Anda hanya keluarga Anda? Kalau alasannya keluarga Anda tidak cukup, Allah protes. Cara Allah wong iso mangan, iso ambekan wis cukup. Kowe kepingin di mobil, di pesawat macam-macam. Jadi wis akhirnya malah salah paham tok mbek pangeran. Wis menengah ya tok. Sing katakoki pangeran ning dunya cukup, cekap lho Gusti, pun mangan pun ngombe. Nah kita ngomong di mobil kira duwe kok cukup cekap Gusti wong ra di mobil iso urip. Nyatane kula tesen apa urip. Mun takoki. Tapi yang rasa sugih ge sugih Gusti. Ya krasa melarat, ge melarat Gusti. Lho piye to kok sugih ya melarat. Wah sementing gangge ngono aja sampe bantah iku sekali bantah perkara. Nggih sekali bantah napa? Kados wau wong saleh sing ning akhirat terakhir kon bun neraka gak gelem. Akhirnya pengiran, ya saiki kira nurut, ya saiki alasane aku mlebokno kowe apa? Lah kula sing haru sing melayu mlebu neraka, wah kondang tenan niku. Mumpun kapok kula Gusti bantah jenengan. Mulane kula kesusu melayu mlebu napa? Neraka. Ternyata pengiran haru. Lebono swarga. Tapi sak rugen sing melayu aku yakin dibarno. Lah iku nak mlayu tenan di barok. Wah ya kecemplung tenan. Ya tapi ape mlayu, cara kula tetep ape. Wis ta nurut ae. Mun resiko, kan nurut niku napa? Resiko. Ngeten nggih kula warai sesuai riwayat nggih kula bolak-balik matur sinau kula kathah niku kangge solusi. Mboten nggih gagah-gagahan, mboten nggih solusi. Misale jenengan ning donya diutang akeh. Mbok utang go apik, mbok diutang dienggo napa pokoke diutang akeh. Terus kepengin tobat. Tak warai sampean. Kemungkinan yuk sepuro itu kecil, nak utangnya akeh.
Lah soal kiai ngumumno nggih niki nek sing di hak adami sepura nggih sing muni nggih sing ra ngutangi, paham ya. Dadi ku sing muni nggih sing ora ngutangi. Kula pertama dadi kiai teng desa kula niku jarang istibra istighlal, diprotes mbek kiai-kiai. Gus kok ora istighlal. Biasanya kan nggih sing gadah salah jenengan sepura nggih, sing utang-utang jenengan bebas nggih. Sepune nggih banter-banter ya ruhin-ruhin sing ra ngutang-utangi mayit itu. Sehingga kula mikir, istighlal iki ora ono gunane, perkarane sing muni nggih buanter iku sing ora ngutangi. Lah niku carane ngeten nggih. Niki teng hadis sahih. Sing penting sampean niku kekasih pangeran sih, dadi wong bener sih. Utangku nak iso ya disaur, nak terpaksa ra iso ya wis keben. Umpamane ra iso. Kowe misale adol omah malah bojomu ra ndek omah misale. Lah carane piye nek saleh tenan iku masyhur ya. Dadi Allah sing ra iso nyepuro iku den utang. Bahkan Nabi ku ora gelem nyolati wong sing gadah utang. Dadi critane den ngeten niki kula mboten main-main nggih teng fatwa niki. Nabi ku wong syahid wae dene dihisab, pemene sing ra mati napa? Syahid. Walhasil Nabi rawuh di salah satu sahabat ditakoki akana alaihi denun. Apa punya utang? Punya ya Rasulullah dinaroni. Terus Nabi ya sallu ala sahibikum. Nabi ku ya seni. Ya kancam salati. Jadi Nabi ra kersa nyolati tapi menyuruh sahabat menyolati. Lha iku hebate Nabi. Walhasil terus Nabi pas mau kondur gitu ndak mau nyolati, ada sahabat alayya ya Rasulullah dirhamani. Ya saya utang itu nanti saya sahur. Nabi kembali lagi mau nyolati. Nah sehingga terjadi tradisi kiai-kiai supaya mayit ini terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Paham ya? Supaya mayit terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Tapi masalahnya wong nak melarat ra iso nyaur, kemungkinan anak iso nyaur ya kecil. Mung bapake apa meneh napa? Anake. Lah kiai sing ngumumno ya mau rutin tok, wis tugase ngomong ngono ya ngomong bar ya mulai wis ra mikir wis. Nah cara kula ini yang ada di hadis sahih. Ada orang kekasih Allah utangnya akeh. Ya lucu wali kok utangnya akeh, tapi ben kono, tapi wali den. Bareng ngono dituwake, dimaki-maki. Entek den. Ambek donatur-donatur sing utangi kok. Bareng entek, pangeran ra kurang pasal. Jare sing tukang utang, Gusti senajan to ndekne saleh tapi diutang mbek kula. Tetep kula tagih. Tapi amale wali mau cukup ae, diku tuwake pirang-pirang ya cukup ae dene. Sesuai kentean juga. Kakean utang ya aja geman dadi wali kakean utang ya. Akhirnya Allah nunjukno satu surga sing luar biasa. Sampai si yang dain sing utangi wau takok, "Ya Rasulullah itu untuk nabi siapa?" Saking mewahnya surga itu, "Ya Rasul untuk nabi siapa?" Jawab pangeran lucu. Kanggo wong sing bebasno utange. Wah Gusti, nek ono kula bebasno Gusti. Sementing kula mlebu swarga niku. Iya, tapi sing kekasihku sing ndekne jak pisan dadi akhir. Tapi walhasil lah ya melane ki nek wong sugih rapati bener ngutangi wong saleh, dongakno ora iso nyaur, paham nggih. Dongakno ora iso napa? Nyaur. Iku hadis sahih lho, tak jamin itu hadis sahih. Mergo nek iso nyaur, kejadian ini tidak terjadi. Ya tapi kayak dongakno wong saleh reso nyaur ya kurang ajar maksudnya. Dadi iki piye iki solusine piye? Dadi pokoke iku ana ceritane hadis sahih wong saleh duwe napa? Utang. Akhire wong dolim mau ya melok mlebu swarga barokah ngutangi. Tapi mukmin lho nggih. Paham ya kita tidak pernah tahu lagi apa sing dikersakno pangeran. Mulane nek ana hadis-hadis tentang den iku ya ana tenan tapi ana solusine engko nak pancen Allah ngersakno dain sing tukang ngutangi niki njing ben diganteni napa swarga. Lah mulane saiki jalan tengah nek kowe ana wong saleh ku utangi ae dongakno ora iso napa ya golek saleh sing melarat. Nak saleh sing melarat kan misale ruhin mbok utangi 1 juta ora iso nyaur. Aja saleh sing sugih. Saleh sugih 10 juta cek iso nyaur. Ora iso nyaur nak 100 kelanganem kakean, paham? Paham tak maksud? Nak soleh sugih ora iso nyaure kan nak wis 100 juta ora iso nyaur kelangenmu kan kakean. Paham nggih? Rugi kan? Tapi nak soleh melarat kan 1 juta ora iso nyaur kan? Paham nggih? Soleh melarat maksudnya 1 juta kan wis gak iso. Berarti kowe mau kelangan pinten? 1 juta. Tapi nak soleh sugih 100.
Mergo 10 juta cek iso nyaur, 20 cek iso. Nak 100 wis ra iso. Wah yo kakean maksudnya nak. Paham gitu terus pentingnya sinau kathah yo kita ora pernah roh sunnahe pangeran ning para waline, para nabine. Mulane dibutuhno wong alim sing maca kathah. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Nah saiki wong alim ora gelem sinau padahal syaratnya dadi rabbani ini mok loro tok. Nggih. Maka nali basyarin ayyukal limahu wa sebut ini maka nali basyar ayyutiyahu wal kitab wal hukma wan nubuwata summa yaqulu lin nasi kunu ibadali walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Syaratnya dadi rabbani ku loro, sinaune yo akeh, mulange akeh. Dadi bima kuntum tu'allimunal kitab sebab kowe mulang, wa bima kuntum tadrusun kowe yo cek der. Lah nek mubalek kan mulang terus ora tau sinau. Lah rungokno pidatone ping 3 ae nek ora kembare wis 90%. Pertama kowe ku agum rungokno ning nggon liya. Mau ping 3 wis padha wis ilmune entek pun telas. Pun telas. Tapi ke gedeng ya ora oleh. Nggo rame-ramenan Islam paham ya. Tapi ya iku. Tadrusune kurang. Padahal syaratnya robanin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Sebab dersan mu sinau. Kula riyen ya ora roh nak hukume pangeran ning akhirat ngono ora roh. Kula pas maca kitab no. Ih kok wani jeki langsung mlayu ning neraka. Kula ya pikiran nak kecemplung tenan piye. Jebule Allah haru. Jebule ke cah nurut to jeng saiki. Dilebokno napa? Lah pikiran kula sing ra nurut tu neraka, jebule swarga. Bisa. Lah sing zaman ning donya saleh ngeduk-ngedukno ngamal malah ahli neraka. Ya itu kita ora tau roh. Ya baru kae sinau dadi roh. Mun kula terusaken nggih. Allah niku nak damel hukum niku beberapa kali dinasah. Dinasah ora kok krana Allah salah utawa merevisi hukum mboten. Dari awal hukum itu punya muddah. Nggih kula warai cara usul fikih nggih, tak warai cara usul napa? Fikih. Ngeten nggih. Iki rungono ya. Misalnya saya bilang bayi itu harus disusui ibunya 2 tahun. Dan sebaiknya balita itu minum susu 2 tahun. Kemudian setelah umur 3 tahun saya bilang ini suruh makan nasi, tidak usah mimik susu. Oleh tradisi fikih begitu dianggap nasah mansuh. Hukum mimik susu dinasah dirubah dengan hukum sekarang makan buah-buahan dan gizi. Disebut nasah napa? Mansuh. Lah orang Yahudi, orang Nasrani dulu menuduh Islam, menuduh Rasulullah itu keliru. Kelirune ngeten, iki rungono tenan. Misalnya dulu kan Kanjeng Nabi natekan salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Masjid Aqsa, pinten? 16 bulan. Setelah itu disuruh madhep Ka'bah, seterusnya sampai sekarang. Itu orang-orang Yahudi terus merovokasi, ungzuru ila sahibikum, lihat itu Muhammad. Yukhillu lauman wa yuharrimu ukhra. Nangge hukum saenake wingi muni halal saiki muni haram, bar muni haram saiki muni halal. Jadi ada mengesankan Allah iku pelin-pelan utawa hukum Islam napa? Cara wong Jawa bari yo ora, bari ijo abang. Kesannya jelek. Jika ulama itu di kepentingan piye supaya kesan itu tidak ada. Akhirnya didefinisi no, nasah mansuh itu adalah hukum sing berjarak atau bertempo atau berdurasi. Memang dari awal hukum durasi. Jadi kalau caci cilik bahkan ngombe susu itu ya hukum, tapi dari awal asumsi durasinya hanya 2 tahun. Lah saiki bar kon mangan sego atau kon mangan gizi ora kok menasah hukum caci cilik penting ngombe susu. Angger cek cilik yo penting ngombe susu, angger gede ora usah. Paham sing maksudnya? Berarti nasah mansuh ora ono ya pencen ono durasi napa? Hukum. Paham nggih? Lah dulu itu pernah ada periode di mana wong elek kudu dirabi wong elek, ora oleh wong apik kok ngrabi wong elek. Jadi kok santri kok rabi lonte ora oleh. Wong soleh ora rabi wong dalan sing atokan cekae ora oleh. Tapi hukummu terus dadi lucu kan, terus kapan wong nakal dadi wong apik, nek wong apik ora gelem rabi. Wong rabi wong elek jare roken. Dadi roken juga keberatan ternyata. Lah akhirnya dinasah mbek hukum wa angkihul ayama minkum wassolihin min ibadikum
wa imaikum. Dadi wong apik oleh ngrabi wong elek oleh dirabi wong apik. Artinya sah iku sah. Lho soal cara ideal nak iso aja, mergo bahaya ketularan. Tapi secara sah tetep napa? Sah. Mulane hukum al-khabithatu lil khabithin niku dianggap napa mansuh. Maksudnya mansuh iku ya oleh wae, misalnya ana kejadian ya oleh wae. Wong niku critane ngeten, dadi cerita ayat ini sederhana kok. Ana sahabat paling ya rondo kaya Ruhin ngoten, rondo ndablek ngoten, rondo sahabat ndablek. Niku dhe pacar zaman jahiliyah jenenge anak. Anakku wayu tapi rondo lonte. Ya soalnya wong nakal. Wes demenane zaman jahiliyah, bareng dekne masuk Islam hijrah ning Madinah. Jenenge ayo walhasil wala-wali zaman Mekah dibuka. Mekah dibuka melo dekne ora pertama ora tawaf ning Ka'bah cek eling demenane iku wae wong akeh tak didono asbab ini jenenge anak iki. Akhire anak iku manjen wong nakal ya. Dijak selingkuh meneh, wae dijak zina. Sahabate gak gelem. Ora, aku iku wis wong apik, dadi aku saiki ora tau zina, ora tau demenan aku. Ya aku mbok nikah ya ora apa-apa. Malah enak, hasilku dadi lonte kok nggo biaya dadi wong apik. Ya tertarik dene. Wah iku wis tobat untuk biaya kan. Dadi ana asbab wis tobat untuk apa? Cara iman saruhe kan cocok. Maksudnya iku wis masuk akal kan? Akhirnya matur ya Rasulullah. Ini si anak yang itu kan dulu lonte niku ya Rasulullah iku pengen tobat. Gelem tak rabi kula, bahkan hasil-hasil riyen angsal nggih perjuangan nggih kula. Akhire ana ayat turun al-khabithatu lil khabithin, ora pantes wong ngono kok mbok rabi. Jadi ku yo angel, tapi umpama ayat iku dimansuh. Nek pancen cawe wedok iku pengen tobat, ya oleh ditobatno. Hasil lontene aja nggo masjid. Wah iku ya repot, nggo ratan tak selokan kono pokoke aja nggo masjid. Lah iku melane dadi hukum iku ana asbabun nuzule. Paham gitu dadi ora oleh dipukul rata. Wal khabithuna ta pira-pira wong lanang elek minan nas ya lil khabithin kedhe wong wedok sing elek utawa kalimat sing elek mimma sing perkara dikira kang den sebut apa ma. Wa thayyibatu ta sing suci mimma sing perkara dikira kang den sebut apa ma li thayyibin kedhe wong sing suci minan nas. Wa thayyibuna ta pira-pira wong lanang suci minhum li thayyibat mimma dikira. Ayla iku tegese te sing patut bil khabisi kelan barang elek ya misluwis padane khabis wa bitoy lan sing pantes kelawan barang apik ya misluwis padane toyib. Amane nek wong apik entuk wong apik, wong elek entuk elek. Normale ngono, maksude adate ngono. Ora kok terus dadi hukum misale kiai rabi wong elek, wah nikahe batal wong apik kok entuk wong elek. Ya ora iso. Lah terus wong eleke dadi apik kapan kan ngene. Iki ora usah mbok jero-jerono. Gara-gara mau lho sebagian sahabat ono sing ijek eling mantan-mantane niku ora kok. Ya oleh wae wong eling ora oleh. Kira eling mergo ora duwe mantan ngono, ora kok kowe wong apik ya ora mergo ora duwe napa? Mantan. Nek wong apik ku ya pas-pasan ya akeh. Mulane jare pejabat sing korupsi ki ora korupsi perkarane ora tau napa? Ora tau jabat. Nah, ora di kesempatan. Cara duwe ya luwih parah. Padha wae. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Mulane bener niku lho, Liga Tato sak Indonesia nu bangga sih. Karena enggak ada kelompok yang terlibat korupsi. Semua koruptor tuh bersih-bersih, enggak ada yang bertato. Wah ya repot nanti. Jadi Liga Tato Indonesia itu bangga. Karena semua koruptor enggak ada yang tato. Jadi kelompok kita enggak ada yang terlibat korupsi. Koruptor kan resik-resik, enggak ada yang bertato. Selama ini orang bertato itu identik dengan maling, orang-orang jelek. Tapi kali ini baik karena enggak ada koruptor yang apa? Bertato. Ya nak jangan-jangan ngono ya nak bener ya. Koruptor kan gak ono sing tatunan. Ya geneman kok ngono. Ulai ka temu kono-kono kabeh ku atau ibun atau ibat minani minhum lan wis tengah sange kabeh Aisyah tu Aisyah wa Sufyan lan Sufyan mubarrauna iku dibebasno kabeh utawa wong sing hakikate bebas kabeh. Mima sange ngopo ayakuluna kang ucap sapa wong akeh ail khabisun iki wong elek wal khabithat nan nisa sange pira-pira wedok fihi ing dalem kabeh. Lahum kedhe wong akeh thayyibat minan nisa wong apik-apik maghfiratun ta pengapuranan wariskon lan rezeki karimun kang terhormat fil jannati ing dalam swarga. Wa qad iftakharat lan teman-teman bangga sapa Aisyah tu Aisyah bi asya'a kan pira-pira perkara. Minha iku setengah sange asya' anha sak temene Aisyah iku khuliqat udin gawe sapa Aisyah tibatan tata ibatan halis suci. Wa idat lan den janjekno sapa Aisyah den janjekno maghfiratan ing pengapuranan wariskon lan rezeki kariman kang terhormat. Terus masalah hukum eling-eling ya, terus hukum niku wonten nasah mansuh nggih. Nasah mansuh ben sampean ora ketularan wong Yahudi
cara berpikir jangan revisi itu kan kesannya kurang baik, diperbaiki. Padahal nggak mungkin kan Allah itu dulu merasa tidak baik, sekarang merasa lebih pinter kan tidak mungkin. Mungkin betul mungkin kan. Makanya takrif nasa manso paling selamat niku dari awal Allah bikin hukum ini punya muddah, punya tempo, dan suatu saat tempo ini terlewati kemudian hukum ini sudah tidak jalan. Paham gitu? Bukan berarti ada revisi kurang baik diperbaiki. Makanya masalah nasa manso pemahaman sahmin ayatin au nunsiha na'ti bi khairim minha au misliha. Jadi eling-eling ya terus Al-Khabithatu saat terusewu dinasah sampai ayat napa wa angkihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayughnihimu wa napa min fadli. Terus masalah nikah niku angsal niku kan masyhur nggih. Kula dudono hukum-hukum. Ada orang nakal. Terus Rabi mbek sahabat soleh, seneng cinta mati sahabate. Ya Rasulullah, inna nisa'i inna zaujati la taruddu ya dalamisin. Kula aja apal teke. Gusti Kanjeng Nabi bojo kula niku seneng. Ayu Gusti kula senenge tenanan. Tapi anggere wong nate demek. Jadi dhisik yo ana rodok nakal yo ana. Jare Nabi ya lucu jawabe. Ya pegat ae. Kula jek seneng. Ya nek jek seneng ya aja pegat. Artinya ku wong soleh untuk bojo elek ambek Nabi nyatane enggak dibatalno. Nah ajek seneng ya amsika ya kudu mbok napa? Mbok keker, maksudnya ternyata mbek Nabi nikahnya enggak dibatalkan. Menawa sahabat ya soleh tapi dake. Timbang to solihah ra ono rasane ya ora ro pikirane. Mungkin kaya rukin-rukin ku timbang solihah ra ono rasane. Aduk rapati solihah tapi napa? Ayo tapi aja tiru, paham. Cuma aku cerita hukum dasare nikah niku sah wong elek untuk wong apik untuk napa wong elek. Ayat niki ku tentang kejadian anak wae. Dados mboten dadi hukum fikih nak syarat nikah niku kudu soleh untuk solihah, thayyib untuk napa? Thayyibah. Paham ngeleng-eleng ya terus niki hukum adat normale ngoten. Pun nggih ya ayyuhalladzina amanu